Lah wong nek lunga-lunga kae tiyang sing mondok apa merantau kok bali bae mengumanu nang apa biasane ora betah bener. Kiye kuburane ndi kuburane kene kono lor. Kayak akeh sing ora betah, Mbak. Akeh gelem njaluk bali mengene. Lah wong anu arep dijabut nyawane bae wis njaluk bali Rabbirji'uni. Gusti kula nyuwun balik menggi Sidanegara. Arep ngapa membuka lembaran baru. Kula kepengin dadi wong apik, kepengin salat, kepengin ngaji, kepengin sedekah, kepengin zakat, pokoke nyong kepengin dadi wong apik. Malaikate jawab kae kowe ya kena bae de penjara nek gitik ngene kowe. Lah wong wis mati jaluk urip maning biyen-biyen siki. Kira-kira nang kepriye yang ada hanyalah penyesalan. Dalam kurung getun. Tekan kapan? Tahap pertama ila yaumi yub'atsun ngasih tekane dinane den bangkitaken saking alam kubur. Ning umpama sing nang kana peteng, sing nang kana bunek, sing nang kana rubek, esih kena disetel ke Sidanegara ke sendunya, sapa sing nyetel sing esih urip. Lah sing urip sapa? Ya menungsa. Ning kan menungsa ora kena diandalna kabeh. Mal mayyitu fi qabrihi illa kal gharik. Wong mati nang alam kubur kaya wong klelep nang laut kidul ngawe-awe njaluk tulung. Ning ora isa ngomong sapa sing dijaluki tulung. Nomor 1 miwaladihi anak, nomor 2 wa akhihi dulur, nomor 3 wa sadiqilah kanca. Telu ki harapane Mbah sing nang kana kae njaluk ditulungi sing garap-arep dongane wong telu ki anak dulur kanca. Kira-kira ki anu telu sing kena diandalna sapa ki Sapa Yung? Bener banget. Dulur aku dulure 7. Wonge dulur liyane ora melu. Duite ya ora. Ora tetep hitung-hitungan tetep utang ya utang ae kowe kok. Lah wong kana bede tanggungan kan iki, Mbak. Oh pisan mani. Hitung-hitungan dulur ya wong ini ya main bae dulur. Kanca ya yen lagi CS saiki ya. Ayo ora yang bedal. Tetep si kena diandalna kae pada sing nembe khotmil Quran kowe. Anak-anak sampean, anak kula sampean sing kena diandalna kowe nomor 1 anak. Udah wis bukti kena. Aku anaknya nomor 3 5 tahun urung sekolah, TK ya urung, RA ya urung. Lah kok umur 5 tahun bojoku ngomong kayak gini, mengaring anakku, glewean bu temenan ora denger. Ge, ramane ngesuk ganti ya, gue nang ngarep anakku nyengiti mbok. Ramamu ganti, sing lebih bergas, sing putih, sing sugih kayak gue. Ramamu ora bergas ireng kayak gue jere yakin. Kowe nang ngarepku wae ngomong kayak gue, misal. Lah kok anakku gede-gede bae. Dilakoni nangis alias ora gelem, pokoke nyong dibelani, bu ganteng mbora pokoke ramaku ki ya. Bu sugih mbora ramaku ki ya. Gue sing jenengane anak, asal ngomong wong tua mesti dibela. Nyong terus malas kayak iki ya. Gue ngomong nang arepku kayak gue ngomong kayak gue. Nyong kayak iki, biyunge ganti, nyong kayak gue terus. Ganti biyung nyong kayak gue. Ora putih sementing anyar nyong kayak gue. Anakku gede-gede. Ora gelem nangis pokoknya dibelani biyungku ya kiye, ramaku kiye, ora gelem dijoli gue. Dijoli sing kaya ngapa mau, ora baik. Gue anak umur 5 tahun mikir be urung kok diaten-aten kayak gue kepriwe jajan. Sing nancep diaten-aten kayak gue sapa Gusti Allah wis diwatek. Sing jenengane anak asal ngomong na wong tua tetep dibela. Ukur masalahnya kayak gini Yung. Gue 5 tahun tuh dia urung mikir, urung sekolah, urung ngerti sing jenengane ramaku ngesuk arep mati, biyung arep mati ya ora denger kok. Nek ramaku biyungku mati nang kana terus nyongkon kepriwe ya ora denger wong sekolah urung. Cuman ngesuk nek wis gedhe ki ya bocah kari waras apa ora ki bocahe. Ya kayak gue, Mbak, gelem ora waras masalah iki ya. Akeh sing ora waras.
Cilikane ta iya cilikane, gedene gelem ora waras. Ramane mati, biyunge mati beneran malah. Tinggalan warisan ora nyengiti kaya kowe. Lagi sing perlu dipikirna kepriwe carane anak kula sampean dipapa kena, dipepe kena men dadi anak sing waras. Kayak gue tok janjane. Sebab apa? Laisa syai'un aqarra li'ainil mu'min min ayyara zaujatahu wa auladahu muti'ina lillah. Ora ana siji perkara nang alam dunya ki sing bisa mbungahna atine wong tua kejaba yen to weruh sapa wong tua weruh bojo lan anake bojo anak sing pada muti'ina lillah sing pada tongat dateng Gusti. Dadi dunya sing bakal ditinggal ki esuk siji-sijine sing bisa mbungahna sampean kuwe ming nalikane angger duwe anak sing pada solih solihah wedok banda ditinggal gini apa mboten lagi masalahnya kari kepriwe carane mapakna lan mepekna anak men anake waras siji-sijine dalan diantarane titipaken delehaken papakaken nang YPI irsadul awam wis. Sebab apa? Wong tua masalahnya kayak kiye nyong-nyong dewek bisa ngukir jasa de bocah, bisa nyidak bocah lah ya. Ini ngurung karuan bisa nyidak jeroane bocah masalahnya. Kan kayak gue, Mbak. Padahal menungsa murakkabun minal jasad waruh menungsa gue ana jasad ana ruh. Nek jasad sing nyidak wong tuane, jeroane kadang sing tua bisa ning ora kober, anakalane kober ora jegos. Ora bisa. Lah sing pas ya titipna aring sing kober tur bisa. Teng pundi YPI irsadul awam. Nyong-nyong dewek agia nyong bisa mulang anake, ake ora kobere kok, Mbak. Agak wakil lara yang ngasuk ngaji nih, nyong kayak gue dah ngasuk malah telung dina orang ngaji. Nah iya ditunda yang sini, ning wong titip bocah nang YPI kayak gie. Nyong deleng TikTok kayak gue wingi deleng TikTok kayak gie yung. Aring TikTok gue ana wong mengwese kayak gue. Lah nang kono ana sing jaga. Rampung mengwese bayar 2.000. Si diadang roli Bali. Lho nyong wis bayar 2.000, gue. Sampan nguyuh apa ora? Gue takone balik ya nguyuh ya kurang 2.000, gue. Jadi nang kono mengwese yang ngising yang nguyuh. Nguyuh ora mesti ngising, ini nek ngising mesti nguyuh kayak gue. Jaluk 2.000 maning. Awe 5.000 jujul 1.000 gue. Lah sing nguyuh tok bayar 2.000, awe 5.000, ora dijujul kon nguyuh maning jajal. Kuwe kur garap pengwese. Lah niki nitipaken anak teng YPI irsadul awam ngasih dadi anak sing pada pinter maca Quran, mestine yang mangan syarat mbok ya, Mbak. Nggih napa mboten? Sapa sing nyarati ramane? Kita bela sampean yung. Ramane ki dasare ndi? Siji. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Wong lanang kuwe pimpinane sing wadon. Yen ngomongi bapake ki, wong ya lanang sih marahe. Yo ngomongi awake dhewek ya. Wong